Sawijining désa sing tentrem lan isih njaga tradisi leluhur, budaya dadi bagian penting saka urip masyarakat. Tradisi kuwi wis diwarisake saka generasi ke generasi. Nanging saiki jaman wis owah, pengaruh modernisasi gawe sebagian para remaja lali marang budaya dhewe. Nalika desa arep nganakake upacara adat, muncul beda panemu ing antarane para remaja. Ana sing isih peduli marang budaya, nanging ana uga sing nganggep tradisi kuwi wis kuno lan ora penting maneh. Saka kene crita iki diwiwiti. Ngarep desa arep nganakake upacara adat. Aku pengen kita melu supaya tradisi iki tetep lestari. Iya, aku setuju. Kuwi budaya desa kita. Napa melu kuwi mung acara lawas sing ora ana gunane. Lila, kuwi warisan leluhur kita. Bila tradisi kudu mung acara desa, kuwi bagian saka jati diri desa kita. Zaman wis modern ora ono hubungane karo kaya ngono. Modern ora kudu ninggalake budaya, yen kita dhewe ora peduli sapa maneh sing bakal njaga. Lila tetep kuku karo panemune yen tradisi kuwi ora penting. Nanging Sinta lan Ayu ora pengen kancane kuwi salah paham marang budaya desa. Dheweke nyoba menehi pangerten marang Lila supaya bisa luwih ngerti makna saka tradisi leluhur. Aku krungu kowe ora gelem melu acara desa. Iya, aku mikir kuwi ora penting. Lila tradisi iku warisan saka leluhur kita. Yen generasi kita ora peduli sapa maneh sing bakal njaga, suwe-suwe budaya kita bisa ilang. Lan yen budaya ilang, kita bisa kelangan cirine. Sinta lan Ayu ndeleng barang-barang peninggalan leluhur sing dadi saksi sejarah desa. Barang-barang kuwi ngelingake yen budaya wis ana saka jaman biyen. Nalika kuwi, Lila uga teka lan melu ndeleng kabeh peninggalan kuwi kanthi rasa penasaran. Cinta iki kabeh peninggalan leluhur ya. Iya, iki bukti desa kita nduweni sejarah lan budaya sing penting. Barang-barang iki wis ana saka jaman biyen lan dadi bagian saka tradisi desa. Yuk, Sinta. Iki kabeh saka jaman biyen. Iya, saiki wis dadi tanggung jawab generasi kita kanggo njaga. Yen ora dijaga, generasi sebandire bisa uga ora ngerti budaya desa kita. Sawise ndeleng peninggalan budaya desa, pikiran Lila wiwit kebak keraguan. Dheweke mulai mikir maneh babagan panemune dhewe. Ing jero batine, Lila ngalami pergulatan antara pikirane sing modern lan kenyataan yen budaya desa iku nduweni arti penting. Aku salah atau aku ora pengen kuwi kelakon. Sawise mikir kanthi jero, pungkasane Lila ngerti yen tradisi dudu mung cerita saka masa lalu, nanging uga dadi jati diri desa. Kanthi ati sing wis owah, Lila mutusake kanggo bali nemoni kanca-kancane lan ngandhakake yen saiki dheweke wis ngerti makna saka budaya desa. Kanca-kanca, aku salah. Kowe serius? Iya, aku ngerti yen tradisi kuwi penting. Aku seneng yen kowe wis ngerti
kok bisa njaga budaya iki kebarengan. Aku gelem njaga budaya desa iki. Akhirnya dina upacara adat desa teka. Para warga lan para remaja padha melu kanthi semangat. Saiki kabeh wis sadar yen budaya lan tradisi kudu dijaga bebarengan supaya ora ilang lan tetep dadi identitas desa. Budaya iku warisan sing kudu dijaga supaya ora ilang lan generasi selanjutnya tetep Ayo kita jaga budaya iki. Tradisi lan budaya iku dudu mung warisan saka masa lalu, nanging uga dadi jati diri lan identitas sawijining bangsa. Yen generasi saiki ora gelem njaga lan nglestarekake, bisa wae budaya kuwi bakal ilang alon-alon. Mula saka kuwi, ayo padha ngajeni, njaga lan nguri-uri budaya kita supaya tetep lestari nganti generasi sabanjure.